Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ingkang Allah hormati guru kula panjenengan sami Romo Kyai Haji Muhammad Sayyid Zuhdi Tafsir, sedaya ingkang rawuh wonten majelis menika, ingkang kula hormati ingkang wonten ngajeng Akhirul Kiram Rai kula Muhammad Tajuddin Multazam, Pak kawula dengan mesti boten pirsa asmane Kyai Haji Mutawakil Allah, mantan ketua PWNU. Ingkang kula hormati simbah kula pepundhen kula Mbah Kyai Nadi, saya ingkang rawuh wonten majelis menika, sasampune ngucapken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi selawat dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sepindah makna halal bihalal mangke dipun ringkes kemawon kalian Mbah Kyai Zuhdi, sekalian doa dipun wakili. Wonten kesempatan menika kula didhawuhi matur khotbah iftitah ngawiti tahun ajaran baru untuk 1 tahun ke depan. Caos pinten-pinten motivasi pangandikanipun pinten-pinten ulama. Wonten dalu menika khusus kagem santri-santri kawula jamaah ugi pinten-pinten wali santri. Kepareng matur wonten kersa dalem panjenengan sami 3 pangandikanipun ulama ingkang badhe kula taosaken mugi dados motivasi untuk 1 tahun ke depan. Baik itu santrinipun, asatidipun, ingkang kula hormati pinten-pinten asatid, Dewan Asatid Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati. Panggene kudune ning ngarep. Panggone kudune ning ngarep. Dengan asta kopine didahului. Pesane Bapak Ibu wali santri besok gurune anakku sing ndi. Yo pindah mriki. Walaupun ingkang rawuh namung 3 tak linggune undur. Bapak Uli, Pak Muto, Pak Mudi, Sanggi Haji. Para rawuh rahimakumullah, kados ingkang kula aturaken wonten ngajeng matur pangandikanipun pinten-pinten ulama setunggal. Wonten 3 nggih menika pangandikanipun wa qala al-Azali, dawuh sinten Imam Al-Ghazali. Wa qala al-Ghazali, dawuh sapa Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin. Ingkang nomor kali ngendikanipun Al-Imam Asy-Syafi'i. Ingkang nomor 3 pangandikanipun Al-Imam Asy-Syaikh Ibnu Athaillah Sakandari rahimahullah. Ingkang sepindah dawuh sinten Imam Ghazali wonten kitab Ihya. Niki kula nukil kula pados-padoske takbir sing pas kangge santri lan sedaya ingkang rawuh wonten majelis menika.
Dawuhipun Al-Imam Al-Ghazali wonten syairipun, mal fahru illa li ahlil ilmi. Nomor siji, di santri pokoknya kudu paham. Mal fahru ora ana utawa kebanggaan iku maujud illa angin kejaba li ahlil ilmi, pira-pira wong kang duweni ilmu. Ini ngendikane Imam Ghazali. Kebanggaan barang sing diagul-agulmi itu hanya miliknya orang-orang ahli ilmu. Bijeng kula panjenengan sami ngendikane Imam Ghazali ten akhirat niku napa-napa ingkang dipun banggakne wonten donya niku ora kanggo kabeh kejaba sekabehane sarana kanggo golek ilmu utawa ndadekne tiyang niku dados ahli ilmu. Liyane niku mboten wonten ingkang saged dipun banggakaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah panjenengan sami sing kagungan putra sakmenika dipun titip wonten pondok pesantren. Napa mawon sing panjenengan lampahi mbok niku golek duit, mbok niku wiridan ngirimi Fatihah kangge putra-putra. Niku benjing ingkang saged panjenengan banggane wonten ngarsa dalem Allah taala. Mergo ngendikane niku mal fahru illa li ahli ilmi. Kebanggaan ora ana liyane kebanggaan dadi ahli ilmu utawa sekabehane sarana dienggo ndadekne wong ahli ilmu. Dadi ora ana sebutan bab ilmu. Kitab Ihya juz 1 niku dipun ngendikane kali Imam Ghazali kados ngaten niku. Kebanggaan itu hanya milik orang-orang yang ahli ilmu. Sampai dipun ngendikane kali Imam Ghazali lucu. Uang duwe apa-apa tapi ora paham ilmu. Niku lucu. Sok ning ngarepe Allah sing dibanggani apa? Ngendikane Imam Ghazali. Lah pramila menika santri-santri sing istiqomah ngaji niku yo ndadekne kowe bangga sok ning ngarepe Allah taala berikut orang tuanya. Napa kemawon sing dipun lampahi kalih tiyang sepahe pokoke putrane kok sik ning pondok niku benjing saged dados hujjah matur wonten ngarsa dalem Allah. Suatu kebanggaan yang tiada nilainya. Mal fahru illa li ahli ilmi. Niku ngendikane Imam Ghazali nomor 10. Jadi lucu. Wong duwe apa-apa kabeh donya niki nek dienggo bangga-banggaan pangkate donyane tapi ora paham ilmu. Ilmu agama sing jelas ten iki dipun ngendikane kali Imam Ghazali. Dipun lajengaken kali Imam Ghazali innahum alal huda liman istahda adillah. Innahum wa sak temene ahli ilmu. Alal huda iku netepi ing atase pituduh liman marang wong kang istahda amrih pituduh sapa man adillah pira-pira wong kang duduhake sapa ahli ilmu. Jadi ahli ilmu niku diparingi petunjuk karo Allah lan saged maringi petunjuk marang wong sing pengin oleh petunjuk. Kula panjenengan sami niki rawuh wonten majelis menika dalane mulih sok ido ngerti apa ora. Pramila menika sedaya sing rawuh nderek Mbah Yai Sudi ben sok iso mulih ben iso wa ilaihi rajiun. Mergo wong ahli ilmu niku duweni sifat tetep ana ning pituduh, mergo dhewe wis duwe dhisik diparingi pituduh kali Allah lan iso duduhne marang wong liya sing pengin oleh pituduh. Pramila sing putra-putrane boten dipun pondhokni piantun-piantun sing boten kersa ngrawuhi majelis taklim, mungkin tiyang menika sampun kagungan dalan piyambak kangge kondur sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lah kula panjenengan sami sing ora ngerti dalan mulih sok ing ndi, nggih wajib nderek pinten-pinten kiai masyayikh awake dhewe. Di dalam menika Romo Kiai Haji Sayyid Sudi Nafsi. Ini penting. Bersani sing santri tetap istiqomah ngaji ini, yang sepahe tetap istiqomah nitipne putra-putri nipun wonten pondok-pondok pesantren, khususnya pondok pesantren
Salafiyah Cokrokerto Pati menika. Iki nomor setunggal ngendikane Al-Imam Al-Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin. Mal fahlu illa li ahli ilmi. Sok dibukekne bareng-bareng. Apa wae sing ditindak lampahi awake dhewe ning donya niki ternyata yang bisa dibanggakan di hadapan Allah hanya satu, yang semuanya ketika berurusan dengan ilmu. Liyane urusan karo ilmu ternyata tidak bisa dibuat bangga-banggaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Setunggal. Berbahagialah yang sepah ingkang putra-putrane sakmenika taksih wonten pondok pesantren. Karena itu nanti yang bisa kita banggakan di hadapan Allah. Ingkang nomor kali ketika Al-Imam Asy-Syafi'i, wadatul fata wallahi bil ilmi wat taqwa. Menungso sing sempurna niku sinten? Menungso sing duweni ilmu lan takwa. Ketika Imam Ghazali ini dinagome kalih lari-lari biasanya sampai ala-ala nih. Dan kitab Ta'lim Ta'alim. Menungso sing sejati, menungso sing sempurna niku lamun duweni loro. Ilmu, takwa. Lari dididik wonten pondok pesantren iku tujuane namung kalih niku. Dadekne wong sing duweni ilmu, amal, takwa. Atau jargone pesantren takran al ilmu wal amalu wat tuqa. Fa ilam takuna la tibara lidatihi ngendikane Imam Syafi'i. Lamun wong kok ora duwe loro-loro niki la tibara lidatihi moko ora iso disebut menungso. Disebut mayit sing mlaku ngendikane Imam Syafi'i. Dadi wong kok ora duwe loro-loro niki, ora duwe ilmu, ora duwe takwa, moko ora iso disebut menungso sing sempurna. Mayit sing mlaku ngendikane Imam Syafi'i. Wonten agama menika terus dipun lajengaken terus piye carane oleh ilmu? Al ilmu bit ta'allumi. Ilmu niku kudu sinau, kudu muwajahah, kudu ngaji. Kados wonten pondok-pondok pesantren kados ngeten iki. Nggih wonten teng ngandhap nadomane syarat wong golek ilmu niku wonten 6. Santri-santri dinagome dilalar. Al ilmu bit ta'allumi ini putra-putrane panjenengan sudah melampaui ini. Wis ngaji, wis ketemu karo gurune, ngrawuhi majelis taklimipun. Wal barakatu bil hikmah. Sakwise ngaji oleh ilmu. Supados ilmune barokah ngendikane Imam Ghazali, wal barakatu ngendikane Imam Syafi'i, wal barakatu bil hikmah. Kudu nduweni mental hikmah. Maka putra-putra mboten saged susul dipun boyo rampung nang ngaji kesane khidmah iki mulang-mulang rakitan setahun, 2 tahun. Sampai wonten pinten kiai dawuh mulai teko pondok aja kesusu kerja, mulang sik dene maisha ora cukup lagi kerja. Ning aja ditinggali ngaji. Mergo ngendikane Imam Syafi'i wal barakatu bil hikmah. Jadi ini santri-santri sing diwulang maupun sing mulang diniati hikmah dumateng Hadratus Syekh Haji Hasan Ulama sing boten wujud hikmah dumateng Mbah Yai Sudi. Sampai kula damel pondok ten Kerang niku nggih boten pengin gawe sekte agama, pengin gawe yayasan tandingan, boten nggih namung ngembangke diniati hikmah nyebarne ajarane Hadratus Syekh Haji Hasan Ulama. Khidmah, niate khidmah. Boten sanes. Pengen wah-wahan boten. Pengen khidmah. Wis direwangi pondoke loro, bangun teh akeh ya santrine pancet sik dereng diparingi kathah. Ning wong Mbah Yai wis pun perembak-perembik melih, kula wis dijak wong bapak niku wis ngatekon ati kula. Piye santri kok sik angel ngono. Di mergo panjenengan tenanan kula nggih ngoten. Mergo tenanan santrine sithik. Diniati mon golek duit mengke santrine laka kata di saulan 5 juta ndang akeh. SPP niku saulan 5 juta ndang kathah santri.
wal barakatu bil hikmah. Napa kok wong iku kudu ngaji? Ngendikane Imam Syafi'i wonten nanggapan berikutnya, ta'allam, sinawa, ngaji yo. Falaisal sar'u waladu aliman. Ngendikane Imam Syafi'i mergo wong niku lahir ora ana langsung sing dalam kondisi alim. Wong lahir niku ora ana sing langsung dalam kondisi pinter. Falaisal mar'u waladu aliman. Ora ana wong lahir langsung pinter niku mboten. Malam jatuh murad ta'allumi sa'atan, sing sapa wonge ora gelem kesel, sing sapa wonge ora gelem rekoso bersusah payah ing dalem nuntut ilmu senajan sesaat, ya jarra'a dullal jahli taula khabatihi taula hayatihi, moko ya rasakno, moko siap-siap nanggung bodoh selama hidupnya. Sing sapa wonge ora gelem kesel rekoso golek ilmu, maka ya siap-siap jajar rokdulal jahli taula hayatihi, kudu selawasi. Maka mungkin teman-teman nganggap syarat wong golek ilmu salah satunya dalam waktu yang lama, kudu rekoso ngapalni. Maka wau rapat sonten wonten pinten-pinten santri sing harus terpaksa tidak naik kelas mung gara-gara ora setor hafalan. Mergo ora gelem rekoso. Menyerah sebelum berperang. Pun Pak kula mboten munggah mboten napa-napa. Mergo dhek ngomong kaya ngono mergo dheweke males ngapalne. Ora gelem rekoso. Ya siap-siap nanggung kebodohan selawase. Wa man fatau ta'limu waqta sababihi, sing sapa wong ing dalem enome ora gelem ngaji, ora gelem sinau, fakabbir alaihi. Ngendikane Imam Syafi'i ini terang oleh fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Maka wong kaya ngono kuwi cah nom kaya ngono kuwi ndang takbirana ping 4 mergo hakikate dheweke wis mati. Ini Kamila niki kangge 1 tahun ke depan muga-muga sing ngaji putra-putranipun panjenengan istiqomah netepi kinten-kinten beban-beban pembelajaran budi guru-gurune. Panjenengan sing ten dalem nggih istiqomah ndongake ngirimi Fatihah, ngirimi sarana kangge sinaungi arupi sangu-sangune putrane panjenengan. Mergo pentinge ngaji kados sing didhawuhi Imam Syafi'i niki wae. Sing enome kok gak gelem ngaji fakabbir alaihi, maka takbirana arba'an ping 4 liwafatihi, mergo wong kuwi mau hakikate wis mati. Iki jamaah sing sepuh-sepuh nggih ngoten. Sepuh wis mbok paham ora kok istiqomah ben dina budal ngaji. Datang pondok-pondok kuatah rutinan-rutinan nggih, kula sering matur rutinan timbangane mboten. Mergo kiai ini sing rada wedi. Mbok kiai ini sing wedi, mbok kiai ini sing ngrawani. Lek jamaah iki dijak ngaji mendina kok ndakne bali. Pramila terus wonten selapanan, wonten rong mingguan, wonten seminggu pisan daripada orang ngaji blas. Maka ditambah rutinan. Sakjane pinter-pinter wong alim salafus sholih nggih ngaji niku dari panganane bendina. Sampai dipun dikane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku sedina mulang kitab nggih sampai 13 kitab dan balah kitab. Mergo saking pentingnya ilmu niku. Dadi iki sing sepuh-sepuh nggih kula kaosi motivasi sing nom-nom ning santri-santri pokoke aja leren ing dalem ngaji. Pun pokoknya bendina ngaji tinggal duduk nilai awal dewi niku urung mati. Lan ngaji niku sing dados kebanggaan kula panjenengan wonten ngarsa dalem Allah Taala. Niku urut-urutane kalih ngendikane Al-Imam Asy-Syafi'i.
Ingkang nomor 3 kula pendene saking kitab Hikam ngendikanipun Ibnu Athaillah sakana. Antalam tajid min nafsika kullama turid, ngendikane Ibnu Athaillah. Antalam tajid min nafsika kullama turid. Ini khusus kangge santri-santri cokro awake dhewe iki. Anta lam tajid min nafsika. Kowe kuwi ngendikane Ibnu Athaillah. Kowe kuwi untuk menjadi sempurna terhadap dirimu wae ora iso. Min nafsika kullama turid. Kowe lek dadene awakmu dhewe wae ora iso dadi wong sing sempurna, fa kaifa turidu ghairika kullama turid. Kenapa engkau meminta orang lain di hadapanmu juga sempurna? Lek kowe dhewe wae ora iso sempurna, nyapa kok kowe ngarep-ngarep wong liya niku sempurna kaya karepmu. Hubungannya apa kali pendidikan? Mungkin panjenengan rodok risih, mungkin panjenengan rodok terganggu. Anakku tak pondok ning cokro, kok santri ini mung sakmono. Iki pondok tenanan apa ora? Panjenengan meresani pondok-pondok sanese sing santri sampai ribuan. Sing bangunane gede-gede akeh-akeh. Iku anakku tak pondok ning kono ketokane luwih apik timbang tak pondok ning cokro. Boten wonten. Sing sempurna niku mboten wonten. Mereka yang kamu anggap sempurna pun dia juga berbenah untuk sempurna. Ya orang sempurna. Pokoknya dengan boten usah ngarep-ngarep orang lain atau sesuatu yang lain itu sempurna, karena kita sendiri terhadap diri kita pun juga tidak bisa sempurna. Nah itu saya ngoten pripun? Jawabannya namun setunggal istiqomah. Berarti boten usah banding-banding. Anakku tak pondok ning kono ketokane luwih apik, tak pondok ning kono ketokane luwih berkelas. Sami mawon. Ten mriko nggih ngaji, ten mriki nggih ngaji. Lek melok jamaah ngaji ning kono ora penak ketokane ngaji ning kono luwih apik. Sami mawon. Karena yang terpenting dari suatu kebaikan menika istiqomah. Maka Imam Ghazali wonten salah setunggal syair. Sekedik tapi sahih. Untuk menjawab ngendikan Ibnu Athaillah menika Imam Ghazali kagungan syair. La khaira fi khairin la yadum. La khaira ora iso disebut apik fi khairin. Utawa bahasa Indonesia ini, tidak ada nilainya dari suatu kebaikan la yadum sing ora duweni keistiqomahan. La khaira fi khairin la yadum. Barang api ora iso disebut api la yadum lamun niku mboten dilakoni kanthi istiqomah. Pramila menika kegiatan-kegiatan pondok pesantren nggih ngoten niku monoton ngoten niku mawon. Saben 15 Syawal nggih khotbah iftitah kados ngeten iki benjing pun mulai ngaji melih. Ten kerangkung nggih sami, kula mboten wonten wah-wah. Bar maghrib ya awabin ping 3. Misal sak wektune, sak ujiane, sak nadomane iki mboten wonten kula ngrubah. Ising benten mriko mboten didamel Jumatan mboten tok masjid. Semuanya sama. Tenggerang nggih ngaji, teng mriki nggih ngaji sami, tidak ada bedanya. Pokok sing ngomong beda niku wong sing rapati kenal. Lah kerang saiki wis beda karo takaran mboten sami. Karena ya mung pengen istiqomah ning kebaikan niku. Ya ngaji ini sami. Istiqomah ngaji setahun ngaji mungkin Syakban penutupan, syukuran, selamatan, mlebet siam, kilatan mungkin kali dosa selangkung ditutup kilatannya khataman rei Syawal, 15 Syawal mulai khotbah tamlik, binjing pun mulai ngaji terus ngoten niku. 15 tahun nggih ngoten niku terus kegiatan. Maka dipun ngendikane Imam Ghazali pun boten sandelok sing kono. Anakku tak delehne cokros pokoke istiqomah ngaji. Padha didelehne ploso ya istiqomah ngaji. Didelehne termas nggih sami istiqomah ngaji. Sama. Kali ngendikane Imam Ghazali, la khaira fi khairin la yadum. Barang api ora iso disebut api tanpa wonten yadum istiqomah.
Yo Bayu Yesudi kagungan majelis malam Rebu niku istiqomah pun pinten tahun 2019 sampai saniki pun 6 tahun. Istiqomah sing teko gonta ganti dadi pomong khataman kita terus sing khatam kiai ning sing teko ora pati khatam wong sing ngaji gentenan kok. Sing ngaji terus lak kiai ini. Tenterang nggih wonten terus, tenterang istimewa. Kowat-kowat ngaji teko ngaji wak niate. 5 menit itu pun balapan ngorok. Tapi istiqomah. Karena istiqomahnya itu yang kemudian memiliki nilai kok khotbah lawannya rotok bilang. Judulnya kan mau khotbah. Itu khotbah Jumat yang bulan kan lawannya. Padahal kudu guyu mawon lho. Tapi ora oleh khotbah bilang. Nggih, dadi kula suwun sing santri-santri istiqomah. Istiqomah khusus santri istiqomah ngaji sampai rabi, ya ngaji sampai apa? Rabi. Ben mulai ki pikirannya kali sitok tok. Mulai wae kok rabi pikiran dulu. Jadi tiang sepahe pun saudi nggih. Waduh, kok sampai rabi suwi men. Boten iku ngomongin putrane kok. Lek iso sampai rabi. Dadi kok mulai mikir sitok tok. Nyambut gawe opo. Mulai urung rabi pikirane loro. Rabi se opo? Nyambut gawe se. Oleh rabi sik sing tak nggo makani apa oleh nyambut gawe sik ku sing dienggo makan sing dipakani iso sapa akhir yo ora rabi ya yo ora kerja rontang kladu ya Kang ya kowe duwe gowo ijazah yo gowo ijazah ane Kang Irfan tenang nggih pokoke santai Kang Irfan temu jodoh ya. Gimana tulang rusuk yang dia la khaira fi khairin la yabun. Ini kami cambuk Pak diling-iling mergo saene sederhana. Saene sederhana. Nah, awake dhewe ora iso ngrasakne wong iki bukan penyakit. Kula mireng saire Imam Ghazali niki ten kitab nggih maca, tapi iki boten wonten rasane. Untuk aja yang belum ngerti rasanya syair. Nah, begitu syair ini dibaca oleh Kiai Haji Mustafa Bisri Rembang, Gus-gus itu ngumun, gua kok hebatnya kalau ini. Dari syair satu penggal seperti ini saja, tapi nancep yang ngerti kok pol. Mereka DWI ya penyair, mereka bisa merasakan kualitas suatu syair. La khaira fi khairin la yatu. Wis to barang api itu terutama alumni nggih ngoten. Saben akad wage dipaksane teko. Mergo akad wage pisan bar putus ora melok neh. Ya ora pati api. Tidak ada kebaikan yang tidak ada istiqomahnya di situ. Dipelajarkan bal sarun layatu. Barang elek sing ora istiqomah khairun. Barang elek sing ora istiqomah iku luwih apik min khairin la yadum. Jadi menggawe kalimat yadum bolak-balik dadi syair sing indah. Iki lawan seli. Barang apik sing ora istiqomah niku ora iso disebut apik. Bal syarru barang elek sing ora istiqomah luwih apik timbangane barang apik sing ora istiqomah. Mudeng napa bingung? Cuma kok yodam yadum. Ini kualitas Imam Ghazali. Barsarul layadum khairun. Barang elek sing ora istiqomah khairun la yadum. Min khairin la yadum. Barang elek sing ora istiqomah luwih apik tinimbang barang apik sing ora istiqomah. Ini kalimat intinya yang di atas. La khaira fi khairin la yadum. Ora iso disebut barang apik sing ora istiqomah itu bisa. Lah para masyayikh awake dhewe yang sing luar biasa istiqomah. Iku ora mungkin Mbah Yusuf mulai 86 ngurusi masjid, ngurusi pondok istiqomah. Apa kiai-kiai dhewe sedo terus dikhauli karena keistiqomahan beliau. Karena keistiqomahan. Kula wedi kula terus nancep ngeten santri-santri kula. Wani gawe, wani istiqomah. Alhamdulillah. Napa mau sing didamel pokoke istiqomah.
mulai 2023 namal khaul suhada istiqomah nih wani gawe wani istiqomah peringatan HUT RI sing versi Hijriah tetap di istiqomah nih karena wani gawe kudu wani napa istiqomah karena syarat kebaikannya di istiqomah itu bukan di barangnya bukan di perbuatannya. Akad Waki 2013 matur dumateng Bapak Pak ditambahi ngaji Pak Do Mujada yo diparingi riyen terkidul niku dengan mustami majeng itu tak ini majeng ilen istiqomah sampai saat ini 12 tahun berarti. Jadi panjenengan kan panjenengan kabeh santri-santri jamaah kagungan kiai sing diparingi istiqomah luar biasa kalian kula. Niku ibadah dereng warungi masyaallah. Mun bar salat tindak masyaallah niku hamil lho Pak. Coba jenengan. Mun bar salat tindak pundi? Ayo istiqomah mulai secara jebol dompetmu. Ini perkara nggih. Kok pikir gampang istiqomah ning warung barang api kan ning warung kan barang mubah, barang api. Wong sing duwe warung yo ngerti lek nyolong niku haram kok timbang nyolong timbangane nglakoni maksiat akhire dhewe golek duit teko bakulan dhewe yo ngerti lek ngomesi haram dhewe ngerti. Nyolong haram ngerti, riba haram yo ngerti timbangane nglakoni haram bakulan wae. Lah sing ngkoni berarti perkara ini mubah. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, "Ayul amal ya Rasulullah baikun mabruran." Jadi salah setunggale amal sing tinggi derajatnya napa? Jual beli sing sae. Dengan teng warung. Kula men boten saged nandingi. Kula men sedina mung pisan kok awan kok. Niku kaya rampung jalan punduk tidak mandi oleh. Tok ora. Lah kan nyontoh ngajine nyontoh ngopeni masjid gak nutut. Oh, contone ning warung tok mawon. Dereng gondronge masyaallah. Pun pinten taun gondrong, master pun dicukur. Bapak pun dicukur. RT lah betah gondrong. Istiqomah. Istiqomah dalam kebaikan sing dadekne khair. La khairu fi khairin la yakun. Jadi motor usah terkesima hari ini dengan munculnya majelis-majelis baru, berita wonten majelis Gus niki wakil anakku tak pondok niku. Mungkin muncul pondok baru, santri wakil rono kabeh. Dan kita latah seperti itu. Kita latah seperti itu. Kalau belok rono, wakil rono. Boten sing penting istiqomah. Istiqomah. Ngaji dan pun dimawon saya sing dadekne saya senes ngaji ini istiqomahnya. Bangga menika kalau nyuwun wis pindah malih. Imam Syafi'i dawuh syaratnya ngaji sing nomor sekian nggih menika dalam waktu yang lama. Kudu istiqomah. Kiai nawe dulu wong sing istiqomah itu. Mulai dari kesehariannya, mulai dari kesehariannya. Sari ini mesti bar subuh, ayo. Bengi orang tahu sari ini bar subuh. Istiqomah bar subuh terus. Jadi Mbah Yai jangan takut Mbah Yai. Matahari keluarnya dari mana? Jawabannya tengah. Kepoetan, itu. Makutan itu mesti wis neng tengah. Istiqomah. Terus ngoten imam ibu, batong terus terwandi terus ngoten. Terus mungkin dahulu ngaji, kali santri, kali jamaah. Istiqomah. Niku sing dadekne apik, Pak. Kalau mau sekali terus esok kedot, terus tekone sekali. Yang ngarani jamaah perang datnya terus rapati hati. Datnya pun rapati. Jadi kalau tutup khutbah iftitah dalu menika kelawan la khairu fi qadin la yatum bal sarrun la yatum khairun min khairin la yatum. Jadi barang apik sing ora istiqomah niku ora duweni kebaikan di dalamnya. Bahkan barang elek sing ora istiqomah luwih apik timbang barang apik sing ora istiqomah. Aku qouli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin
fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kelaku nyumbang halal bihalal mengke bahaya cuti kang ngendikan kula cukup berbartitah memotivasi santri jamaah ugi wali santri. Wallahu a'lam bishawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya adalah pembacaan doa kepada beliau Romo Kiai Haji Muhammad Sayyid Sudi Tafsir SAG. Dengan segala hormat, waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istiqomah nggih. Istiqomah niku sing enteng-enteng mawon rasa sing abot-abot. Kula nggih mbok dicontokne nek kula nek tumut kula sing yang warung mawon. Ora sing ngopeni masjid wis taun 86 teko sakniki. Rasane. Kula niki wis taun tesih aliyah sampai sakniki. Niku nek inget di masjid niku ati kula niku mesti nangis. Kok napa terus gawe mbah ujuk rukun ngeramek di masjid tak pengestoni selamat dunia akhirat. Jadi kula niku nelongso mawon jane bendina. Krana nelongso kula tanggi hiburan. Niku kula niki mesti nang warung. Nek niku nelongso ora ning hiburan nang warung kula niki ndang matek ngoten. Paling ngoten niku. Soale hubungannya sedaya niku kon istiqomah lan hubungannya. Jamaah niku istiqomah, niku nggih hubungannya. Padahal mesti dikane kalau wau kare Imam Syafi'i senajan barang elek ki nek istiqomah luwih apik tinimbang barang sing apik ora istiqomah. Ngoten nggih niku wau. Nggih. Malah golekne mawon sing kira-kira jenengan niku saged laksanane kanthi istiqomah. Jamaah istiqomah kok ora iso ya golek napane ngoten sing istiqomah ngajine istiqomah. Utawa napa niku renyang warung ya niku istiqomah. Kula karo Pak Mujid ya tau istiqomah, Pak Mujid Kelang. Nggih, Pak. Jadi nang warung mbok bone mesti eneng istiqomah. Alhamdulillah. Berpodo harus amat hak kalian kula terus amat hak kula. Muga-muga sak teruse istiqomah terus nang warung kalian kula nggih. Kula niki ngingeti pesantren, ngingeti masjid niku mesti nelongso terus. Padahal kula jadi lungguh teng mriku nek dhewe ngingeti masjid niku mesti ati kula niku gemetar. Jadi napa niki? Nelongso ngoten rasane niku. Ayo mbah iki duwe masjid sakmene gedene dhisik rekoso nilai gawe kaya apa. Kula bandinge melih gawe ning kerang niku mawon wis peralatan wis canggih luwih canggih timbangane zaman bahasa ulama. Dhisik bahasa ulama iki babak wiwit sangka napa niku kene isih dadi rawa dadak bunteti sumber dandang teng pojokan pesantren. Isih kene rawa, darmais rawa sampai cekaitan rawa sedaya. Terus badhe niku isih musuh karo demit, demite diguwaki teng grantil di jemite nggih beling-beling kados jenengan ngoten niku. Kon mlaku dhewe ora gelem niku dipikul. Niku sing cerita kalian kula niku namine Mbah Iman. Uji niku kambingan. Nalika semanten kula niku nyelentet. SD terus SD tapi oleh mawon SD nyelentet niku. Sekolah niku nek terlalu betul nggih ora pantes. Iku dene nyelentete barang. Kalau cendila terus ngadu kemplong barang ngoten niku kula niku nggih. Lah niku terus kula niki teng kambingan niku ngelak kula niki. Kula ngelak mampir eneng wong ungkal-ungkal, wong iki bersepuh, wong ungkal-ungkal. Niku terus kula mara. Mbah kula nyuwun toyane. Enggak kula nimba dhewe, kula nimba ngombe. Terus ditekoni omahmu di tole. Kula takeran di
Naiban kok dalem to. Apa putune Mbah Lomo nggih. Terus diceritani. Zaman semanten niku sing namine Mbah Imam niku riyen dhisik ngarit teko tuwek nggih ngarit. Istiqomah nggih niku. Istiqomah. Lah saiki sing istiqomah ngopeni wedhus iki eneng bae. Nah, besok ning Siratal Mustaqim ya mesti disunggih wedhus. Numpak wedhus besok gentenan. Napa niku. Wedhus sitok kesel kita numpak gigir wedhus sitoke kuwi lho. Kowe besok ning Siratal Mustaqim tenan. Genten digoleki pakanan karo wedhus. Istiqomah. Akhirnya niku ngarit zaman semanten niku mriki tesih rawa. Nah, enjing ngoten niku dibakar netelo karo bahasan ulama dibakar netelo jasa makan. Dadi mbah niku mboten wali lho niku. Ora kok kemelelet kados kula ngeten niku. Ora kaya Mas Aan kemelelet. Ora kaya tadi dene Pak Lewe bareng akhire terus kemelelet. Ora kaya Pak Rudi bareng. Niku nggih istiqomah teng nggone anu warung lapangan. Wis kabeh istiqomah. Istiqomah warung tok. Sampune dibakarne napa? Telo. Terus niku dikon ngusung kerenjang kosong. Kerenjang kosong niku kon golenge teng grante. Dipikul ing mriku wabot. Nek teko grante digolenge gorene enteng. Jadi orang mempisah pindo, pirang-pirang dino, jadi jempitnya mriki niku akeh zaman riyen. Jadi ben manuk ben budangan mesti ngoten niku. Kok rampung terus dibakar telo meleh kalian bahasan ulama, terus direwangi ngarit lho ngoten niku. Wali niku nggih ngoten niku, awake dhewe niku gengsi. Gengsi. Jadi niku barang sing halal niku. Lan napa ngergani jasane tiyang sanes, ngergani jasane tiyang sanes. Jadi bahasan ulama niku nggih ngergani banget dumateng jasane tiyang sanes. Niku nek cerita teng kula ngoten niku. Yo akhire ora sida melok oleh terus kok kiramu anu to Gus. Putune Mbah Lomo nggih aku. Iki cerita niku wae. Jadi abote kados ngoten niku. Lah nek sakniki nek wis kok enteng. Uji kaya dadi. Lah gawe pesantren iki, gawe masjid iki. Pirang tahun kok pilih ngoten. 8 tahun, 18 gagat gawe masjid 18 Lah nek agi kerang niku agi pirang dina wis iso gawe masjid makro-makro wis apik. Jadi cara dibandingnya nggak ada banget. Kula nek ngingeti masjid mriki, kula niki ngrasa, kula nek lewat kerang. Jenengan sami ngaji. Kula niku nggih beres. Alhamdulillah masjid kerang iso makmur saestu. Kula biasa mesti Kuher numpak sepeda motor. Jadi kula mboten nek napa bar magrib kula kadang-kadang ing kidul terus anggone mbokbun utawa konggone mbokbun ngidul jenengan sami maju ngilen pengawasan. Niku kula niki mbrebes. Alhamdulillah masjid kerang iso makmur. Krana makmur panjenengan sami sing purun makmure masjid kerang sing dados penerus lan pendereke bahasan ulama. Kula saestu ati kula niku bergetar brebes. Mboten namung pisan pindho kula sering terkerang. Niku nggih kadang-kadang mampir kadang-kadang mboten wis bengi kula nggih mampir mboten sonten kula mesti mundur seret ngoten. Sekolor, babas hijau, itu balik meleh, terus nek bar konggone balik meleh, jalur balik meleh, anggone mbok bunse, terus agi jagongan kalian jenengan sami.
Iku rasa seneng kula bersyukur kula dumateng Allah Subhanahu wa taala dene kerang masjide iso makmur jalaran enten sing istiqomah ten mriku termasuk Mas Aan niki istiqomah ing dalem ngajine panjenengan sami ing dalem istiqomah nuntut ilmu niku jalan panjenengan sami benjing menawi dipun dangu kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala lantaran niku panjenengan benjing sanatipun munggah-munggah ngantos dumugi bahasan ulama munggah dumugi Kanjeng Nabi dengan masaan bolak-balik derek tumut kula niku kula nggih repot kula niki nggih nelongso nanging kula nggih tesih gadah gandulan munggah jenengan gandulan teng kula nggih tesih enten gandulan kula munggah-munggah wiwit saka Pak kula, Pak kula, Mbah kula dugi bahasan ulama munggah-munggah dugi Kanjeng Nabi. Iki sanate niku jenah. Para jamaah ingkang mirya menika sekedhik ingkang kula aturaken monggo wontenipun sabare awake dhewe niki perang merangi gawa neksune awake dhewe suwene sewulan iki apa sing pun kita tindakaken nalika wonten ing wulan siang ing dalem istiqomah kita ngramekne masjid makmurne masjid lantaran cara napa kemawon mbuh kuwi tadaruse mbuh kuwi sedekahe mbuh kuwi istiqomah salat wengine utawa bengi salat wonten jero masjid ngramekne masjid bisik-bisik karo Gusti Allah suwene sewulan monggo kita terusaken ngantos dumugi Ramadan ingkang badhe dugi sehingga kula panjenengan sami niki saya cedhek nang campuren saya dhuwur derajate ing dalem nyenggek derajat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja malah saya cedhek campuren ning malah saya adoh karo sing gawe urip. Saya cedhek sempuren kudu saya cedhek marang sing gawe urip. Saya cedhek sempuren saya cedhek nang sing gawe urip. Sebab kula panjenengan sami nggih nek pun mati niku jenenge wis ora kesebut. Pangkat ya wis ora kesebut kabeh mung kali tenan bondo donya ya mung royokan keluarga anak putu pun boten kesebut boten enten fadilah napa-napa kejaba fadilah awake dhewe iki sing kangge tanggung jawab tengersaning Allah namung istiqomah kita ing dalem ngamalne ilmune awake dhewe-dhewe derek dumateng para guru-gurunipun awake dhewe namung niku. Jadi monggo kula panjenengan sami niki introspeksi mawas diri muhasabah. Iki umurku wis sak ngene iki wis cukup apa urung tak nggo sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mergo mati niku wajib. Wajib mati niku ya kudu wani mati. Mergo mati niku wajib wani rawani mesti mati. Lah sing penting sing digoleki awake dhewe niki sangune awake dhewe nalika sampune awake dhewe niki dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi dunya niku mun boten enten. Nek pun kula panjenengan sami sekarat, dunya niku mun boten enten. Dunya niku ya anak, bojo, omah, lemah, sawah, pangkat, derajat, rupa ganteng, rupa ayu, rupa elek niku pun boten enten sedaya sing ketok namung amal sholih awake dhewe ing dalem istiqomah nindakne dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila awake dhewe iki isih diparingi kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala parek dumateng Allah Subhanahu wa taala monggo kita tingkataken amalan-amalan kita nalika awake dhewe poso niki diterusne bar poso iki yo tetep kok isih istiqomah ing dalem nindakne amalan-amalan nalika awake dhewe niki
siang Ramadan kok bilih makaten niki para jamaah ingkang saged kula aturaken lan panjenengan sami ingkang padha mondhok ning putra-putra panjenengan niku minangka dadi asete panjenengan. Dadi asete panjenengan sami niku ingkang paling gedhe dhewe inggih menika anak sing salih sing turun dongane dumateng tiyang sepampun. Wonten pondok niku ora mung dikeki teori tapi ya dibimbing supaya iso istiqomah ing dalem jamaahe salate ing dalem ngabektine nyang wong tuane berbakti dumateng nusa bangsa lan negarane lan ugi dipun bimbing dipun arahaken jak bareng-bareng supaya iso takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku aset sing gedhe, nek bangsane lemah atusan hektar sapi, rahmat ewon lan liyane niku mboten aset, niku namung aset napa niku aset agal-agal. Mung etok-etok mergo sing namine donya niku jane namung permainan. Namung permainan. Nanging senajan permainan ya kudu digoleki, nek wis oleh ya aja mung kanggo permainan tok, nek wis oleh ya ditanjakne kanggo sing sak semene. Sing langkung penting awake dhewe niki sawise sowan Gusti Allah wis ilang sembarangane. Jeneng barang wis ora eneng kabeh. Sing eneng namung amal sholihe istiqomah awake dhewe ing dalem ngabekti dumateng Allah Subhanahu wa taala. Senajan barang-barang sing enteng sing ketoke ora bejaji ning nek niku istiqomah niku sing bakal saged nyelametne kula panjenengan sami ing dalem sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mulane Pak Imam dawuh ora berarti ya mung kudu ngoten tok mboten. Bismillah tenanono bakal dadi. Jadi istilah bismillah tenanono bakal dadi. Jadi ora terus akhirnya terus aja nuntut ilmu ngono mboten. Jadi ing dalem menapa kemawon kula panjenengan sami niku wiwitana kanthi bismillah. Bismi Allah kelawan asmane Gusti Allah sering kula aturaken wong niku nek bareng karo asmane mesti bareng karo zat sifat lan af'ale. Dadi istilahe ngoten wong niku nek apa-apa bareng kali wong niku kula panjenengan sami niku nek napa-napa diwiwiti bismillahirrahmanirrahim berarti awake dhewe niki tansah dipun pirsani lan parek cedhek kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Mulane mesti barokah sembarangipun. Para jamaah alhamdulillah putra-putra panjenengan ingkang dipun pondhokaken khususipun wonten Cakra Kertapati kula didik kaliyan masaan lan para asatid niki diarahne dumateng slamet donya akhirat ingkang saged dados aset panjenengan winjing ingkang badhe nyelametaken panjenengan sami wonten ing akhiratipun. Umpama eneng kekuranganipun panjenengan dipun tambel, dipun tembel kaliyan putra-putra panjenengan ingkang mondhok ingkang dados lare-lare ingkang salihun salihat menika. Kula niki berdoa wis taun sakmono sakderenge 86 kula niki nggih pun nyekel pondok mriki ngrewangi Pak kula. Akhirnya ya alhamdulillah saat itu kalau nanti saya ngerewangi masaan sing sitok niku ora pati ngerewangi ini lah ngerewangi jadi mbok iso kapan iki angel ronton ngerewangi wong kula nggih pun ngomong bapak niku tak umure 60 iki wis menikmati kalyane nyekel pondok iki dadi ning jero kubur stepas himpitan sebenarnya dari karo buyang dulu lembaran dolar itu ngeten. Kula niki lho pun 70 iku landang napa? Landang ipit jero kubur.
Karena kula nyendangi peti-peti jero kubur itu tak delok kon jero kubur dari piye lho. Krijane wong-wong sing ngalam dunya pareng diwerengi karo kula. Nek karo Gusti Allah jadi diparengi umur kula isih duwa aki separo. Kula iki kesal. Aki separo. Itu kula aki separo. Terus piye? Wis biar ora apa-apa dadi anoman kula nggih umur. Dadi sing eneng sing apa niku? Eneng sing dadi Ratu Ngalengka Dasamuka isih kula tandingi pun ngoten mawon. Kula menawi kula misuh banter niku nggih istiqomah kula senajan niku elek niku luwih apik timbangane barang apik sing ora istiqomah. Sing marane munggah swarga kula lak niku. Lah kula niku nggih bahasa ulama. Bahasa ulama niku pisuhe nggih gede-gede. Lah sing kula goleki istiqomah pisuhe mawon salat pemine jelas gak kuat. Bahasa ulama niku nek enten tiyang nggawa bocah cilik teng isor gayam pas majul. Mbah niki putune sakit panjenengan subuh dan lodoe sapa. Kemudian yo ben karo gemleh lha ngoten niku. Dadi ora kok anake dlondo lho kuwasar bahasa ulama. Dugi kula niki sing ketut kok kasare ngono. Jadi ngalime karo kula ngoten. Ora kena ngalime, kena kasare karo kena bisuwe iki mboten napa-napa. Pun sanate wisuh iki bahasa ulama. Sampeyan njenengan pun tumur kula. Njenengan boten gadah sanad wisuh. Kula sing gadah yo sanad yo nasab. Lah niku marai munggah swarga niku. Monggo kita ndedonga dhumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kita sami tansah dipun paringi hidayah dening Allah, istiqomah ing dalem ngabekti dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Lillahi taala wa sallallahu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati sayyidina Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani Sultan Al-Awliya wa bi karamati sayyidina Mbah Ulama wa bi karamati sayyidina Mutakin, wa bi karamati sayyidina Mutakin, wa bi karamati jami'ina wal mu'minin wal muslimin wal lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fil lana dzunubana wa liwalidina wa rahmana kama rabbayana shighara wa fil masajitina wa satina wa malimina wa mursyidina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ala ilahi wa rahmatin. Allahumma bukiyaku namun sisi jagat aku jati panjang ya Allah di semua sama tinggi sampai terakhir. Ya Allah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga angka kalih kula aturaken Mas Kyai Haji Sunardi niki pensiunan tentara, pengen jadi tentara, mergo kiambake niku riyen Bansel. Pengen jadi tentara lagi bayar apa-apa ora apa-apa. Lamun aku jadi tentara iso mateni PKI terus ngoten iki. Monggo Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakiran hamdan na'imin. Alhamdulillahi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yu'adul karim. Rabbana tu'akhidna in nasina. Rabbana ta'khud 'alaina. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana tuqabbal taqabbal nabi wa qwana wa qina innaka minal kafirin. Allahumma tawfir umrana wa
qulubana wa fi dini akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin